Kepareng matur ndara. Bilih sedaya kewajiban para abdi sakmenika sampun rampung. Apa bisa tak percaya kabeh kandhane ya? Menawi panjenengan boten percados, monggo kula aturi niti pirsa piyambak. Setunggal pakaryan kemawon boten wonten ingkang nguciwani ndara. Yen kaya ngono aku matur nuwun banget. Ora usah aku dadak niki pirsa marang kewajibanmu. Mestine wae kabeh wis rampung. Pancen kaya ngono sing kasuwun lho Biyo. Senajan to iki mau padha gawe lanang sutra. Nggih. Padha dolanan. Nanging kewajiban ora nguciwani. Kersane lenggah teng mriko. Kula ndara. Ora kaya padanan nggonmu nepake suku sito ora adat rupiah ini koyo ngene iki ing paman pamatik pintrim nggonmu lelipur lan kendaramu ya penak dirasake ning kene ya beda kepadanan jelik-jelik sebenarnya suarane gede. Kepareng matur ndara. Kala wau wonten Taman Sari wonten maling. Maling Nggih, sing dicolong apa? Kok ngerti kuwi maling? nanging sing dicolong sinuwun boten bondo donya. Boten sanes namung putri panjenengan Ndara Anggarawati. Kendaramu Nggih. Sawising aku krungu jadi putri-putri berantakan. Lho yen pawongane iki cukup tok dipikine kok dadak jeleh-jeleh ora tok pepalangi Sedaya abdi mboten kuwawi nulungi Ndara. Awit malingipun julik sanget. Mbeta pusaka. Sedaya abdi sami ajrih sinuwun. Nuwun sewu. Icalipun ingkang putri kula kinten wong sabetipun. Tilas putra mantu panjenengan Raden Mas Sanjaya. Sanjaya? Isi. Sanjaya? Leres. Saya kaya aku penjajan. Prastawa kaya ngene sliramu matur nyebut jenenge Sanjaya.
sebabnya lan sambungannya apa? Sambetipun rikala kula jagi wonten ing tapel watesipun negari ing Dawana Mulat menika wonten peranganipun para senopati komplotanipun Raden Sanjaya ingkang damel pisak wonten ing Dawana Mulat. Paman Pangeran kados pundi sinuwun. Kedatangan sing ngaten menika mbok iya kula nyuwun pamangkin. Jejere menika paman kula ugi wasih lan wegit nonton swasana lan ngrasaken bakat Menawi ngaten manut pamanggih kula putra mantu Sanjaya pancen sengaja damel risaipun negari Dawana Mulat. Ing mangkenipun piyambakipun kepengin jumeneng pangayom wonten ing Dawana Mulat. iki sing nyelang calon bojomu. Kini yo kemeneng wae. Endi tanggung jawab? Ijalipun calon garwa kula Kyajeng Anggrawati. Sami kemawon nyempal augi wulan ten. Wekdal menika kula badhe upati Durjana kala wau. Pangestunipun Tanggung jawab. Menawi kemarin kula badhe ngupadi Dewi Anggrawati kados Kejaba kuwi uga sedulurmu lan kowe mati kok. Kejaba Sanjaya Soporwangi bakal gawe ringking negara kang dibawani besok yen Romo Snekter saka Kula Prabuan. Tindak. kepareng kula pamit. Wis tak kedawu.
nggonku tumindak kaya ngono mergo aku kepengin dadi pengayoman ana ing Dauna Mulat. Kang Mas Wijaya, panjenengan kok mboten nrimakaken Kang Mas? Yen to panjenengan menika dados garwa kula, umpami to panjenengan menika sabar luwih sithik mawon Kang Mas. Panjenengan menika sampun gadhahi palungguhan. Panjenengan menika lho dados garwa kula menika dados pengayoman sabar sithik mawon kok mboten saged Kang Mas. Sabar. Aku kudu sabar. Encih, Rata Jemil, ados pundi? kowe kuwi sih duweni kadang wujud kakung. Yen aku mung cukup meneng dadi putra mantu ana ing Dauna Mulat, apa bakal bisa kelakon? Ora. Ora bakal aku bisa kelakon. Kang Mas. Yen to Gusti menika sampun panglilahi panjenengan menika nggadahi palungguhan wonten ing Kraton Dauna Mulat. Mesti wae menika nggih dados pengayoman lan dados ratu wonten ing Kraton Dauna Mulat nggih panjenengan. Boten usah panjenengan menika serakah Kang Mas. Yen to rejeki panjenengan menika boten wonten teng pundi-pundi kok Kang Mas. Ya cerita dulu. Ijin kula. Kene opo kowe kondo kaya ngono? Aku ngerti. Yen kowe ora sarujuk, mergo aku kepengin dadi ratu ana ing Dauna Mulat. Nanging ngerteni ono. Nanging kados pundi? Yen kowe ora sarujuk, aku dadi ratu ana ing Dauna Mulat. Aku kudu nganggo cara lan pawekoku ora njaluk palilah lawan kowe sadina. Kang Mas, napa panjenengan menika tesih badhe bancut tumindak kados mekaten Kang Mas? Menika lak mboten prayogi Kang Mas. Yen to panjenengan menika serakah Dok, Mas kami kumilang aku sing palungguhan Kang Mas. sak tenane aku wis krungu. Sekabeng ucape Sanjaya nanging ing kuliahku arep lumebu ora mentala ndekno. Lo sangka kowe wis Sanjaya. Lan pengiran sepur. Kowe kang kena darane menungso kang kesusu melek kaslak kula barang kang melok ing tembe mburine bakal kaslak. Rungokke ya Sanjaya. Wektu dina iki kowe ora diparengake mapan ana ing kapangeranan minggato saka Dauna Mulat. Paman pengiran sepur. Ngerteni ono. Yen aku saiki ora mapan ana ing Dauna Mulat, nanging titono besok ana apa-apane Dauna Mulat, aku sing gawe geger. Loh, Kang Mas Wijaya. Paman, yen menapa panjenengan menika ngendika kados ngaten dumateng Kang Mas Sanjaya? Merga dhewekne kuwi wong-wong wis aku ora bakal ngerti kalamun dhewekne dhewe ora ngomong sing kaya ngono. Banjur dhewekne ngalap kepengin jumeneng ratu ning Dauna Mulat. Paman, senajan to menika Kang Mas Sanjaya menika lepat. Menika tesih garwa kula. Garwa menika sigarane nyawa. Umpami to wonten ing Kraton Dauna Mulat menika boten wonten Kang Mas Sanjaya. Kula badhe ngupati kalih Kang Mas Sanjaya. Nyuwun pangestunipun. Kang Mas. Lakon kok matumpa tumpi tumpa undung sing kaya ngene. Karya Basuki ya, Dok ya.